Bader Siluman Gunung Kuncung. Jaman tansaya kejem ya Kang. Keprungu suarane wong wadon mecah sepine kahanan ing selane udan sing rada deres. Sing diajak omong ora enggal nyauri. Ing jaba kana tumetese banyu sing nibani gegodhongan dibarengi ngoreke kodhok plentus nambahi swasana rendeng tambah regeng gayeng. Maksudmu piye Nem? Wiwit aku isih bocah nganti rabi karo sampeyan durung tau menemoni ana wong disamber bledek. Wadon anak telu aran Minem mau mbacutake omongane. Lah saiki saben mangsa udan akeh wong sing disamber bledek. Kena dititeni. Pokoke esuk nganti awan panas bubar salat luhur mendung peteng dedet mayungi bumi. Adate mesti ana prastawa tragis ngono kuwi. Tragis kuwi apa to Nem? Sing lanang banyol, najan dheweke wis ngerti maknane. Tragis kuwi meden-medeni lan ngaget-geti Kang. Minem jawab sak gaduke. Halah. Njur priye teruse? Teruse? Yo. Mbok sampeyan ora usah budal wae Kang. Minem nyedaki Karsono. Karsono mesem cemplang. Ujare, upama aku ora golek iwak, njur sing dipangan sesuk apa Nem? Biasa Kang, tetep kaya wektu-wektu sadurunge. Sego to? Mesti to Kang. Minem nyauri, nglayem. Apa sampeyan gelem mangan liyane? Terus kanggo tuku beras apa? Ucape mripate Karsono karo nyawang wengi sing lelimengan diselani gumlebyare kilat. Duit? Duite sapa? Saka sampeyan Kang. Yen ora duwe duit, golek. Karsono meneng maneh. Jolo lan kepis gedhe sing wiwit sore mau wis dicepakake ana sanding kandang pitik enggal digeret metu. Aku tak budal. Ora usah dipenggak. Arepa muni priye wae, mung iki dalane awake dhewe oleh rejeki. Baturana turu bocah-bocah kuwi. Yen aku wis metu ndang tutupen lawange. Saiki usum maling, usum rampok. Wis ya. Karsono nyalami bojone. Minem nyawang bojone kanthi ati wasumelang. Muga-muga oleh asil sing akeh Kang. Dongamu muga kinabulan Nem. Nalika Karsono ninggalake omah, derese udan wis ilang. Banyu sing ceblok saka langit mung kari grimis. Karsono ora butuh tutup awak. Mula mantele dikempit lan diwadahi kantong plastik werna ireng. Banjur dilebokake njero kepis. Wong lanang sing tau 10 taun mbara menyang Malaysia mau nrobos petenge wengi sinambi pisan pindho nyorotake lampu sentere. Senter listrik, dudu senter baterai. Udakara 1/2 kilometer saka omahe,
Karsono wis teka gempenge Kali Sentana. Jala sing wis dibeber nuli dikibarake menyang iline banyu. Jala ditarik alon-alon. Ora ana iwak kejaring babar pisan. Grenenge Karsono cuwa. Wong lanang awak padhet kebak otot merkekel mau muncalake jalane maneh. Diangkat mendhuwur. Ana iwak sepat lan bethik 5 cacahe. Karsono mesem. Lumayan, ucape. Jala terus dikibarake. Iwak sing kejiret tansaya tambah. Mboko sithik kepise bakal kebak. Karsono nyicil ayem. Iwak semono iku yen sesuk didol menyang pasar duwite kena kanggo ngliwet. Ora krasa anggone Jala Karsono tekan ngisore Trembesi kidul Kedung Gunung Kuncung. Aku tak leren dhisik. Sikilku rasane keju banget. Karsono ngucap tanpa ana rewange. Jala diseleh poke wit subur ngrembuyung mau. Dheweke ngrogoh sak clana sisih tengen. Tela goreng sing dibuntel plastik putih ditokake. Tela olehe goreng bojone mau cewal-cewel mlebu cangkem. 5 menit candhake telung tengkel tela goreng wis amblas ngalih mlebu weteng. Banyu botolan dilonggo. Oleh iwak akeh le. Karsono njomblak. Tanpa weruh asal usule, wong tuwa rambut putih memplak, jenggot dawa nutupi dada ngadeg ana mburine. Jenengan sinten, Mbah? Ora perlu kaget le. Aku mbiyen tukang golek iwak kaya kowe kuwi. Sakniki aku wis leren. Sebabipun menapa? Iwakku wis ora karuwan cacahe le. Kok kathah menapa mboten dipun sade? Ora, tak ingu le. Karsono nyawang wong mau, semu ora percaya. Golek iwak ana kali njur diingu. Lagi sepisan iki, Karsono ngerti kahanan mengkono mau. Kowe ora ngandel karo omongku le. Takone wong mau kaya ngerti isi atine Karsono. Karsono gedhek. Wong nyolowati mau demok pundake Karsono karo kandha. Iwakku ana ngomah akeh. Sing ana blumbang kidulmu kuwi uga sapirang-pirang. Yen kowe pengin jupuka sak karepmu. Aku lila legawa kok. Karsono tambah ora mudeng. Iwak kang goleki rekoso diwenehake gratis. Loman banget wong iki. Batine Karsono. Jenengan boten lulu kula to, Mbah? Ora. Saestu. Tenan. Aku ora arep ngapusi. Masih dina iki akeh wong sing seneng bluthuki liyan. Egois ngenengake awake dhewe. Menawi mangke ulam jenengan kula pendhet, sak kata-katae jenengan boten perlu ndukani kula nggih. Iya. Kaya ana daya kekuatan sing nuntun. Karsono banjur mlaku nyang papan sing dikarepake wong tuwa mau. Saiba kagete Karsono nyumurupi bader pating klepek kasatan banyu merga mencolot saka kedung
melu iline banyu kalen sing tumuju sawah kebak tanduran pari lemu-lemu kuwi. Karsono kami tenggengen, tangane grewelan. "Ndang, goleka yen ra nggawa wadah, kae ana njero gubuke dol kamit bisa kok silih karung plastik tipak nggo garem esuk mau." Wong tuwa aneh mau wis ana sisih kiwane. Karsono cepet njupuk karung mau. Kebeneran mung 15 jangka saka anggone ngayer sanding kedung duweke wong tuwa aran Mbah Kuncung mau. Nganggo karung kuwi Karsono gage-gage njupuki badher saakeh-akehe. Senenge ati ora kena diumpamakake. Batine ngento-ento dhuwit atusan ewu bakal kecekel tangan. Rumangsa wis kabotan nggawa, Karsono ngendhekake olehe njupuki badher sak tabok tangan gedhene kuwi. Karo manggul karung plastik benteot, Karsono age-age mulih. Barengi karo kumandange adzan subuh saka Masjid Nurul Falah, Karsono wis ngideg latar omahe. "Nem, iki lho, aku oleh iwak sak karung kebak," ujare Karsono marang bojone sing ndomblong. "Iki iwak kabeh, Kang." "Iya, Masya Allah, Kang. Dolen nyang pasar Boyolangu kono. Ora usah mateng, ning mentahan wae. Yen dadak ngujeni njur bakar kesuwen, awakku linu kabeh. Tak adus, iwak iki grujugono dhisik, engko tak terke nyang pasar." Ibuke Karsono karo nglunuh nyang jeding. Bubar adus, Karsono terus nguripi sepeda motore, ngeblas ngulon parane. Tekan pasar, badher lemu-lemu kuwi ora diecer dhewe, nanging diborong Jilah, Jikem, Mbah Minuk, Darkam lan bakul-bakul iwak sing kaloka ana pasar cedhak Polsek kuwi. Oleh dhuwit 100.000 luwih sithik. "Lumayan, Nem, kena nggo nggenepi butuhe wong bebrayan," unine Karsono. Kebak rasa bombong. "Mampir warunge Kang Dukut, Nem, sarapan karo nukokake jajan bocah-bocah." Karsono nyambung guneme. Wong loro sida mangan sakwarege. Rampung ngisi weteng, Karsono bandhangake motore ngetan arahe. Lagi wae menggok latar omah, Karsono ambruk karo kejet-kejet. Saka cangkeme sing ngetokake utuk, iwak badher cilik-cilik metu pating pencolot. Awake Karsono krasa anyep njejet, mata mendolo angel diremake. Karsono wis ora kena ditakoni maneh. Tangane nyekeli gulu karo bekah bekuh. Arep omong apa ora genah. Jare tangga teparone sing mara mertakake, Karsono cilaka merga njupuk iwak siluman ingon-ingone demit Gunung Kuncung.